Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Nuri Sintawati. Dan saya Naima Adi Sebastia. Saya Nabila Aulia Mahdani. Saya Farah Putri Ananda. Saya Yunita Nurmawida. Saya Giluci Tafia. Kami di sini akan mempresentasikan tentang saron. Pengertian saron. Saron iku salah sawijining piranti gamelan Jawa sing kagolong instrumen wilayahan. Digawe saka logam kayata wesi utawa parunggu lan disusun ing dhuwur rancakan kayu. Saron iku dipaenake kanthi cara dipukul nganggo tubuh sing digawe saka kayu. Ana 3 jenis saron ing gamelan, yaiku saron penerus, saron barung, lan saron demung. Sing duweni peran lan oktaf sing beda-beda. Saron penerus iku saron sing paling cilik lan duweni nada sing paling dhuwur. Biasane saron penerus dipaenake kanthi pola sing luwih cepet lan berfungsi kanggo ngisi ruang nada-nada sing luwih rapet. Saron barung duweni nada tengah, ora dhuwur lan ora jembreng. Lan iku sing paling asring ditemokake amarga duweni peran kanggo nyelkuyung nada balungan utama. Dene saron demung iku saron sing paling gedhe lan duweni nada sing paling cendhek. Demung iki mainake nada sing luwih abot lan kadang kala dadi dasar utawa pondasine lagu. Asal-usul saron. Asal-usul saron iku asale saka budaya musik Jawa, utamane ning gamelan. Saron minangka salah siji alat musik sing wis ana saka jaman Majapahit lan duweni peran penting ing upacara adat lan kesenian. Alat musik iki umumé digawe saka logam kayata perunggu lan duwe swara sing cetha. Ana sawetara jenis saron, kaya saron barang lan saron packing, sing beda ing ukuran lan nada. Saron dadi pemandu melodi ing gamelan lan isih tetep dadi bagian integral saka budaya lan seni pertunjukan Jawa nganti saiki. Fungsi saron setunggal nyawarake tembang utama balungan saron nambu tembang kang dadi dasare musik gamelan. Kalih nyediakake irama lan harmoni. Kejaba nabu melodi utama saron uga duweni peran kanggo nyiptakake imbangan antarane irama lan harmoni ing gamelan. 3. Sesarawungan karo piranti liyane saron asring sesambungan karo piranti gamelan liyane kayata bonang gender lan gong kanggo bentuk struktur musik sing kompleks. Ciri-cirine saron. Ing ngisor iki ciri-cirine saron ing basa Jawa. Setunggal, saron yaiku piranti musik gamelan sing digawe saka bilah logam sing dilebokke ing wadah kayu sing berongga. Kalih, saron duweni 6 utawa 7 bilah logam sing ditumpangake ing figura kayu. 3. Saron duweni rong jenis nada yaiku slendra lan pelok. Sekawan saron dimainke kanthi digebuki nganggo pemukul kayu kaya palu. Kemudian tata cara saron. 1. Posisi lungguh. Lungguh keluruk ing ngarep saron. Priksa menawa sampeyan lungguh kanthi nyaman lan bisa ngayu kabeh bilah saron. 2. Nyekel pangkon ngalahake. Pangkon yaiku kayu utawa sangu sing digunakake kanggo nabrak lading saron. Cekel pungkuh nganggo tangan tengen nganggo jempol lan driji liyane kanthi longgar nanging kenceng. 3. Ukulen lading. Gulung lading saron nganggo pucuk pangkon ing tenggahipun lading. Gunakake daya sing cukup supaya suatu sing dihasilake cetha lan ora banget.
Papat, ngredem swara metet. Sakwise ngembung, loading tangan kuwi digunakake kanggo ngrendhem suarane loading sing ditabuh supaya ora gumunggung ngerti suarane. 5. Teknik tempo lan irama. Para preman saron kudu ngertenake tempo lan irama miturut irama tembang gamelan sing ditabuh. 6. Koordinasi tangan. Kapingelan dolanan saron mbutuhake koordinasi sing apik antarane tangan tengen sing nembuh loading lan tangan kiwa sing ngempet sehingga irama sing diasilake tetep cetha lan rapi. Sekian presentasi dari kami. Bila ada kata yang salah, kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.